ya kudus sholate ya kudus posone ojo melu karo Kanjeng Nabi, sampean besok melu mau ditinggal derek nggih pun ngaji pangapunten ngaji niku dalem boten enten bayar. Lah salat, ana salat ku sak kuwi kula sampean tuku sak foto kula mboten ngusane lek amanan. Lah poso, poso niku anggar kula niku bulan Ramadan. Buatane nyimpang dari ajaran Rasul seperti hobi dengan judi, biasa dengan zina, mabuk-mabukan, minum-minum keras, narkotik, heroin, narkotika yang dalam agama. Iki senajan kene ngarep-ngarep sapate Kanjeng Nabi, ning Kanjeng Nabi ora bakal nyampaane. Dino kiamat hisbak lanang Kanjeng Nabi kula nyuwun sapate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lingat limu lain salah kami ahli kowe ora beraku mergo salat ora ngaji ora poso jaria ora berarti wah jari monggo mau selawat dateng Kanjeng Nabi nang kita jajeng sapatipun jebul Kanjeng Nabi ora gelem nyapa ati tembunge nek cerwel sida hari tiwas esok pikir mas sini-sini Kanjeng Nabi jebul Kanjeng Nabi ora beras ora mlir ora gagas ora sampe sampe ora pas to oi diakoni to nggih. Lah, mulo wong aku ki akeh sing angel ngaku ning diakoni. Dereng nate projetake sampean. Yen kula niku ana wong kuwi jenenge Kalimen. Lah Kalimen iki Joko tuwa, umure ngantek 43 taun ora gemrak. Boten apa wau? Ora gemrak. Nah orang dientoke wong kota padahal bocah niku sekolah yora anak wong sugih yora nulis yora iso kabeh ora iso ditakoni aku rabi naren to wong Jakarta oleh ora lho akhire piye dirabike tonggo desa mu ae wong desa ya kae ana wong yo ayu ngono kejuren kok catamane. Lah sing kae wong ilmu, ilmu kok super bot kae. Lah kowe seneng wong ndi? Wong Jakarta. Lah sing arep opek sapa? Aku nak arep entuk gita utawa bileh ora rabi. Ola men kowe wong bocah celuh kok arep ngepek gita utawa. Wong karo bupati lamar karo karo nak kanggo kok. Wis kowe nak ngepek gita utawa mati yo kowe men ngono iki. Kula ngaku ki akeh sing angel dia
wong diakoni ngaku kudu ana bukti. Saiki nek wong lanang ngaku cinta kali darwani. Ngaku cinta, iki cukup omongan tok kok kudu ndekke dhuwit. Ra yo kudu ndekke dhuwit to nggih. Pamane ngene, di ya jeng garan kakang pun kakang oneng ngalam donya ki orang nong wanita liya kejogo nung setiramu dia jeng sengayu mungkowe ini kayak jari duit orang tawa weh kira-kira burun apa betul sing wedok ya terus riyaya jalo rengkopi ngadepi jarana jajani aja percaya jaman saiki. Jo ning di parane kok nek wis wani rabi aja dadi pengangguran jaran ke pangurano sikin duit-duit pendanaan yang coblosan serana karena bantuan wong iya no orang ambil ngarep konduri kudu nih kudu sumbut ngaku cinta karo kanji nabi kudu sumbut ada tanda-tanda bahwa cinta pada rasul yang cinta diakui ada tanda-tanda apa tanda nih Allahu utawi kang nomor siji ne tondo-tondo cinta karo kanjeng Nabi iku anta huba khuluquhu mencintai akhlake kanjeng Nabi mencintai langkah laku lagak lagune kanjeng Nabi bisa tidur ayat iwat tawadu wong sing anda asor ramah tamak subosito lemah lemuk betul kanjeng Nabi kuwi innama buristu liutam mimama karimal akhlak kanjeng Nabi niku sae iki tau dari wong ngene iso niru ora nalika kanjeng Nabi di mungsuhi tiang kapir kures kanjeng Nabi nawai tune arep hijrah teng tanah Thaif dhewe akan kali Abu Bakar Abu Bakar Siddiq lelah duwi tanah Thaif kanjeng Nabi dereng omong sakecap dereng ucap assalamualaikum langsung tiang tanah Thaif siaga sikap bagaimana ngayudo wes bumbalangi waktu kanjeng Nabi ngantek ketie pirang-pirang metu saking sirahe iki ngantek sandale niku kelem kanjeng Nabi apa susah mboten dibalang ngantek darah-darah kaya ngono kanjeng Nabi mboten pripun-pripun sing nangis malah Sayyidina Abu Bakar kanjeng Nabi sampean kira yo wong sing paling mandi dongane kanjeng Nabi nek wis kaya ngono mandungake mbungku tiyang toe kok narek kok elek mandungake nek lunga paling ana tiban pang utawa nek paling ana ngene kanjeng sinten Abu Bakar kandungake karo kanjeng Nabi ngeten Abu Bakar aku tak ndonga kowe muni amin karo nyadung kanjeng Nabi ndongake Allahumma di qaumi wa innahum laya lamu Gusti tiyang iki sampean paringi pituduh awit nyampeke dereng ngertos kira-kira tiyang watung ngantek kene ya ana sing iso ngono kuwi dibalangi watu ngene gondras ndak ndongake apik ngono ki ana mboten karo calonan padha kiai orang takut orang punjung-punjungan ngantek sentimen ngantek si dadis orang dadi meneh wijih utah dengan lho gitu kan lah malaikat yang nonton dir
rawuh teng ngarepe Kanjeng. Kanjeng Nabi dengan ngendika yes naon. Tiang tol pancuruk becul ke gunung lebri den pacia cing santai sak cindila gawe tumpes error. Aja malaikat. Aku iki diutus inna anapa kula diutus wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lah bang kersane ora manut aku di gunung mati lah rayo engko aku nandani sapa pakane ora manut engko mbok menawa anake wanake yen anake wong kaya ngono yo tetep ora manut nek anake ora manut mbok menawa putune manut angel mbok gampang angel mulo nek sampean arep melu karo Kanjeng Nabi kudu duwe sifat anda asorama sama sopan santun lemah duwe tata krama subosito mulo nek cara mbiyen nak teng sekolahan dadalane guna lawan yati butuh anda asor terusai waningalah luhur wadasani lumiyotan melu karo Kanjeng Nabi kudu duwe sifat anda asor sedidul haya wa tawadhu. Aja arep melu karo Kanjeng Nabi kok sifate kok sombong badigang hadigung hadiguna sopor sira sapa ingsun malah dengki sae jail cangkil juweh terwete dahen patupen kempor provokator tukang adu-adu cupagal ing saten mamut ngecung ngapak begang maling roh pasar muter roh koman selimut harmau ngaku saya adalah Duriyah Rasul di tubuh kami ada darah yang mengalir ngerti oke ini kok orang manut karo Kanjeng Kanjeng Nabi biye likondo laisa laka min ahli kueki ora bala lo rasa ngeden-ngeden duriyai terus buat duriyah murah yang kita mau tindak lambai Kanjeng Nabi anda pasor sama-sama insya Allah tidak munggah suar lah munggah suar gor melu karo Kanjeng Nabi ini wayang erak yang kaya Raden Janoko siji Raden Janoko kui satrio satrio ini maknanya santri kulite kuning kuningi kona ayak nau konan bawa konion panani terimu batangnya cili kulino koso melakunin dikluk ngati-hati nek menawono duit kan aja kaya buta buta nang melakukan orang hati-hati buta buta boh jelir, boh pari, boh jagung tipi dipindah, boh tonggol, boh morotlo, boh hepe tipi tangga kono morotlan yang tur mobil mangkutnya kona wakil yuk batik jadi yang namun wih larap melu karo kaki Nabi wayangi kok niki pak wayangi kok niki wong sing jahat keparat wong sing sombong hati kan hati gung jadi bunuh wayangnya Prabu Dosa wes dibujudi jeng nyolong Dewi sih kok waktu ngantin kini yono dibujudi jeng libet dan tangga nih lagi wayang ini ki mangke narap melu karo Kanjeng Nabi kok nalare kaya ngene iki mboten saged napa akhire negarane bedah wakil balane tek ratune mak sinten ingkang bedah ora mulya
amung utusan saka Pancawati Dendo Raden Anoman. Ke Dewi Sintono taman ngen taman ngarbo suko iki ono katarak-rak-rak sobarang we mamak beripat makur Raden Anoman utusane Prabu Rama Wijaya panyuwun kondur gustiku Dewi Jan Sinto sing direki mung petagayu ulung ke opora janyo ramung kelakon das kutak kota lo ketemu cilik dulu yang wani ke Prabu Tosong Meno pandau tebuah kewe. Juwe terwete dawen patopen wonge wis dibujuk dhewe jenyalok Dewi Sinta ora iso melu karo Kanjeng Nabi wayang iki Raden Ano senajan wujute elek tapi iki jabane ketek tapi atine pendhita kendali sodo kendali kitaman sodo sadar panetepan ana gumu jabane ketek tapi atine pendhita. Nengi mongso ake sing jabane putih perpandito jembul atine Raden Anoman kin jabane ketek tapi atine ati pendi. Nengi mongso ake juga daten jabane putih perpandito jembul atine kaya lakinten meni Rumi bidar kali bapake nang awak yo etes jangan bata awane en terus sampean sing pitik-pitik lombok yo mau selawat. Terus mangke sampeanan duwe putra alit, mangke den pas wayahe puputan wacake as asraka. Nggih napa nggih? Matenan wacake as asraka. Lah mula sampean iki wau pun diwasi asrakan napa dereng? Dereng. Lah iki mangke supaya kula lan panjenengan besok disapati karo Kanjeng Nabi, ayo takjak maca selawat Jibril. Dengan mangke nyawi ngoten sing jerone ati atine niku cinta kali Kanjeng Nabi iki selawat Jibril dhewe nek ya tak ngombe.